kala mangsane ayah. Maka ya. Jajah desa liwat kori kala mangsane mari wisata wae alam nusantara dekane dilulung alasan gunung-gunung ade-ade Jadi aku kita nanti barangku ora kaya begini juga. Aku ki bareng kata sini tili balat karo dulur lanang guys. Ora joko ora jodo jebul bengi iki iso lakone kene Kang. Wah, ya cocok. Lan uga gandeng bengi iki ya dikaya ngapa ana wektu mirunggan kang ngene jejagongan lan uga lelipur tetembangan kok. Heeh ya Kang ya. Manut adate kene. Lek kowe demenamu lagu apa? Aku demen aku lagu lawas-lawas ya Kang. Aku lagu lawas-lawas ketoke ya rada ditimbelne neh. Lagu-lagu dolanan ki tenan kok penak lho. Ya, cacak. Aku ya ngono kok ya. Apa maneh bengi iki ana Bu Purwati. Wah, jan ya piyantune Sembodo. Bu Purwati ketoke ya kuwi termasuk ya sinden pengpengan lho Kang. Iya ta ya. Monggo niki gandeng wedalipun sami-sami lelipur tetembangan. Wah, sik setengah loro. Jan ya cacak. Monggo Bu kula riyen saking mrika lek ngoten. Bu sinten? Resi. Resi ya. Jan iki ya sik iki lah aku tumon jegining delah ki eneng piyantun putri jenenge Resi. Ha ya. Monggo Bu Resi saged dipun aturaken mbok bilih wonten panyuwunan saking para kadang dulur mitra ingkang tasih wungon monggo. Heeh ya Kang. Sing padha melek umpama ngersakne tetembungan monggo ya Kang. Ya. Enggak. Nggih menika uler kambang. Uler kambang. Nggih. Dan ya kelasikan Kong. Tuwek niku garepane nggih. Saestu. Wah, ya wis to. Alhamdulillah iki sok kabar iki Pak Sunarto lek rabi wayangan neh ngono ya. Kadungak nih Pak Togen ya ndang. Nun sewu. Pripun? Napa sih Joko? Joko lho niku. Wah, tenan iki ya. Mbok menapa pengenane ya? Estu niku cita-citane nggih pengin palakrama karo sinden. Jane ngoten. Nek nika Dudo napa Joko saestu? Dudo. Dudo nek kula rondo. Jenengan rondo. Wah, iki tumbul tutup lek ngono ya. Cocok, nggih. Jenengan pripun lan iki saged petung. Ngono ya. Tapi kula nembe bakdo niku nggih nek dereng 3 tahun nggih dereng pareng. Lho, pripun maksudnya kok kedati 3 tahun iki pripun? Nggih no dereng rampung asale. Oh. Anu napa kapundhut dening Gusti? Nggih. Oh, alah nggih. Dan ya tenan lho Kang. Dikaya ngapa wong senengi ya nang watese. Kala mangsa iso jejagongan karo sing ditresnani ning kala mangsa ya titiwanci kudu ditinggal ya Kang. Jane nggih dereng pareng tapi nggih sing kuwaos. Lah, mundhut nggih kula ikhlas. Pun kanthi ndongane mawon wae. Monggo Bu Resi. Bu Resi ya kita rondone ya rondone bar 3 tahun enek sing dedepi Kang. Ya.